api witi apa muji mriki langi kalih sudha lan rencana durga manda kala sirna Amorwati api witi amamuji mriki lahi kalih dodo lan rencana durga manda kala sirna
A I I I yo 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 O A O A I I I yo A I I I yo A I I yếu ý dạ ý húp Manaraya, rintik-rintik di taman raya, pohon randu bergoyang-goyang, gadis cantik siapa namanya, hatiku rindu terbayang-bayang. Ane songo, lure-lure ulane songo, aja cilik putute dawa. Nyetong lirik sing kira-kira, sing dilirik ora rumangsa.
manis kembang melati Sari manis kembang melati saya cari manis kembang melati melati suka manis mana rumahnya Sumpeng emas, sumpeng kerongkong Sumpeng emas, sumpeng kerongkong Karana jaya satriya ing Madukara Kota Semarang Simpang Lima Kota Semarang Urepon tertentu minta kang iwa Urepon tertentu minta kang iwa dan jumbo non citraan ning bangsa kita dan jumbo non citraan ning bangsa kita jarum wong manis dikasih jarum wong manis dikasih jarum peniti wong manis mana lubangnya minta cium wong manis dikasih cium minta cium wong manis dikasih cium cium pipi wong manis tandanya sayang jarum wong manis dikasih jarum wong manis dikasih jarum peniti wong manis mana lubangnya minta cium wong manis dikasih cium minta cium wong manis dikasih cium pipi wong manis tandanya sayang Dewa ning asmana kuwato ati kawula anggon kula lapun tresno datar kedat saking coba tak rewangi
Foto Kripto Panugil masuk Sak Jose janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah wangi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa musada Yuk. Oi. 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 Anak siapa pakai kerudung, mata melirik kaki kesandung. Aduh Siti Aisyah mati dikali rambutnya basah, tidak puasa tidak sembahyang, di dalam kubur mendapat siksa. Kepala hidung hujan diudik di sini mendung, anak siapa pakai kerudung, mata melirik kaki kesandung.
Iya, iya. Oh, oh iya. Oh iya. Oh iya. Waru doyong neng pinggir kali bapak lu ngojagong tak enteni ra bali-bali esok nyemir awan sore nyemir esok mikir awan sore mikir Waru-waru doyong mas doyong neng pinggir lorong ayu kinclong dasare iroke macem gawe kuasa apa yen ra gawe aku Yuk. Iya. Ah. Iya. Ah. Yuk. Bablas. Waru doyong neng pinggir kali bapak lu ngojagong tak enteni ora bali-bali nate kesuk ketengi wangan kangen barang kowe Waru-waru doyong mas doyong neng pinggir lorong ayu kinclong dasare iroke macem sekepet terlalu tempe duit ranya kalau bocor duwe sakno Oh. Ayo. oh Nyos. Yuk. jae Iya. Ah. jae Iya. Yo. Oke. Canda, ayo. Ayo. Nyos.
Tumpuk-tumpuk dok. Aku rone gading-gading wis. Iya. Pemandangan yang indah. Pemandangan yang indah. Ben, rasa tangan. Pripun Bu? Zaman berjuang. Oh, malih. Sampun. Wow. Oh, kadang tresna. Nggih. Nggih, Nderek. Nggih, Nderek. Nggih. Kula bocahmu nggih. Kadung tresna karo PKM Sendika pokoke. dawuh nggih. Mbok dumateng sakumper pamriksa ingkang pinulya. Bareng saking rombongan Puspita Kuda Manunggal ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami awit saking rawuh panjenengan. Supados amriksani atur pasugatan saking kawula sakateng Puspita Kuda Manunggal. Sumangga amriksani atur pasugatan temugi samangke paripurna. Tesih wonten setunggal babak nggih. Nggih, Bapak Putra. Bapak Putra. Bapak Putra. Siji meneh Mas, Bapak punya. Ngerti ya? Lah aku sama Mas Rizal lho Mas. Mas Rizal lembu. Nggih. Melayu memburi wong itu. Oh, lah kok iso? Heeh. Mas Rizal, monggo katuran tindak Rene mriki kok Mas. Kancane iku kancane. Heeh, so. Nggih. Monggo dikasih kadung tresno. Iya.
kentul iki piye to? Nek pun joget itu. Tak nang iper iki jerone iki. Iki mesti naik busa sing bandele 2,5 meter. Oh iki busanya lagi busa tok iki. Pacaane sarwa asri. Ayo, Pak. Soalnya apa, Mas? HRT Audio Sound System. Soalnya Indonesia. Itu apa, Mas? Lama pusat kontek kaki Yendo Mereka Tormat Orang Aduh Wirakane Sinawapan Yen wis sambut imbo patot nonton suaramu nang awang-awang. Mumpung anu, Mas. Mumpung sone apik. Heeh. Iya, ya diwajuke. Seneng surak-surak. Kaya Tarsan. Pacakane. Pacakane. Iya. Gatur lagu tambuka wonten Bapak Putri Puspito Krido Manunggil Kadung Tresno Nyawiji Dik Rini Huri Hose Hari Hase ya lumantar seneng jaditan Puspito Krido Manunggil seneng yung HRT Audio Sound System monggo tembatang pengrawitnya Mas PKM Haji monggo lakon ingkang badhe dipun aturaken senengane apa ngono nek iso tak nyanyike ora tak meneng wae to ya janda baru kowe ke jasukene njaluk janda baru kok apane mung rondo wae ket mau Jan adimu lho adine Rini iki sida rondo ke janda baru padha wae ra kacek ora ana bedane lele kene kaya ora diteri jasuke salahnya bengok-bengok tak jaluki ya toh. Dimel. Cidora iki canda anyar. Heeh. Pokoke manut aku karo Enggak bar jadal bare yuk rondo telas ngono. Wis pokoke temane iki rondo pokoke iki. Temane rondo. Mesake rondo iki. Jana suwangi di depan pokoke ya. Cie.
cahya lintang asring rina go ing awang-awang hanya seni rasa pating ati omong sira duwi to kang tak tresnani siturung ing pamuji ubayane nyatan balejani lapuh tresno akeh krupito panyuwunku kukuke prasatyo sumapur cahya lintang asrilina do ing awang-awang hanya seni prasapaning ati amung sira kuwito kang tak tresnani siturung cahya lintang ubayane datang alejati lapuh tresno akeh krupito panyuwunku ora bakal seno senajan nyebrang samudra agni setiaku ora bakal senti jati senajan munggah pucuking arga tresnoku ora bakal sirna sakeing rupita kang tumeka sirna awit gedene rasa tresna sinapung kidung asmara nala setya tumeka uncating nyawa setya tumeka uncating nyawa ji kidung asmara nala mergane jandane wis ora sida anyar yuk diganti kuwi Ora sida rondo iki. ora sida rondo janda barune wis ora baru Wis anyar. plastike wis dibuka nggih ya Mas Reno monggo Oh iya Mas, tadi ada permintaan tembang. Udu Oh, siksa oh. kubur. apa Iki mau saka sapa Mas Arik mau terus napa ketinggalan kereta. monggo aku tak ngrungokke wae ya Ya. iki apa jenenge temane iki cidra wae kan Oh, pokoknya iki menit terus ket ngogin Mas aku ki ya. nggih monggo dhumateng sagung para pamirsa kasuwun menika dipun larisi Jangan ya Mas. bakulane kok ndak Terus napa ngantuk ketinggalan bakule. kereta. Langsung bae. Iki wae. Jasuke Ya dipinangani ya ini terus napa ketinggalan kereta. Aku kenal sliramu wis suwe. Matandem kang masku dhewe.
nyanyi ya ketinggalan kereta. Semoga terhibur. Adik patut lan becik wong aku tumun kaya kuku rasa telir soko terasa telan kijak gawe montore mabur jejer jarang seprati ojo nyangkut bareng wae dimenawan ora petot betawi. ayo lele yuk Diseratani Mas Yuli. Iha deh jangan marah ingin. Jarum wong manis dikasih jarum wong manis dikasih jarum paniti wong manis mata lubangnya aku emo sareng kalongan aku emo sareng kalongan sing tak suwon sing abang biru tresno ati gawe buyo
Boyo nalendra satriya ing Madukara Yo. Iya Rin. Za. Nyambut Sabar gawe. Mbak Yu. WA-anan wae. Aku nang kene rasa di WA. Ya, dikasih mawar kuning, Mas. Mawar. Mawar aja penting joget. Ya. Ngadeg, wis ngadeg Mbak aku ketemu. Mangsamu. Apa rasanya ada aku mau? Ya wange. Apa tak jogeti wae? Rasane kang lagi medhek tanturane marep tansah gawe sengsem muga-muga terus tembogo sak teruse sarono tandane moyo mangkene rasane kang lagi medhek tandurane arep tansah gawe sengsem muga-muga terus rembaka sak teruse sampun. Nggih. Sampun. Lah, enak-enak. Jalan. Monggo sarengin Puspita-pita manunggal kalajengipun lagon-lagon ingkang jembuh kaliyan swasana wonten ing ngri kalodhengen sonten punika. Sesambutipun Bapak Putri samangke tesih wonten setunggal babak saking para putra Puspita Krida Manunggal. Nduk Rini. Dalem. Monggo kulajengaken wisa tresnane Mas. Wisa tresna. Wes aku mas. Boleh ralik mancing. Jare mancing.
tresnaku ilang muspro. Sampai cikak-cikak ngewe-ngewe jarana gore jarine banter pelayune suprantite siteci ede-ede saya suwe saya banter pangapule siteci praketeter sikore banter pelayune. Ayo, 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 ayo. Nyos. Yuk. Ya. Cikrak-cikrak ngiwing-ngiwing jarak kore jare debat terpelayune suprantite siteci ede-ede saya suwe saya bater pangapule siteci praketeter sikore bater pelayune.
jaran tedi jaranan jaranan jarati jaran tedi sing numpak ndara pengi sing ngiring para mantri jrek-jrek nong jrek-jrek nong sek-sek turut lurung gedebu krincing prok prok gedebu jeglet jaranan jaranan jarati tedi jaranan jarati jaran krincing prok prok gedebu jeglet ya yuk alah ya ampun rasa tenang
nyos. Iyo kundur Pinor sita selai anuju prono Wiwit sonder saya ingel lembar awet sukarana kang para miyarsa sonder ngelia nyambara ing ngawang-ngawang asek-asek hoya-hoya asek-asek hoya-hoya asek-asek hoya-hoya goyang sikit asek-asek hoya-hoya asek-asek hoya-hoya asek-asek hoya-hoya goyang sikit Pinor sita selai anuju prono wiwit sonder saya ingin lenter awet sukarana kang para miyarsa sonder angelia ngapara ing ngawang-ngawang Sewandonane Mas. Zang, marmanya sih, yo. iyo ayo Toplos Cidane apa iki? Sewandono, Sewandono Mas kan. Marmayane ra sida. Nggih, Sewandono. Betul. Lono Sewandono raja muda ing Ponorogo siyaga ing yuda lawan raja Rai Singa ngasta pusakane cut yayi Samantiman rapat sing prangkupun sing barong alas roban iyo hae rangitan saya rapi iyo hae padha senti kekarone Wara sakti napase kebajure singa mate bujang kanon lawan kepali singa kabeh hancur lapur dening wara Ponorogo pecah Samantiman serane mecah angkasa yo
Mas Heri, aku yang pengen digendong ngono kuwi. Abot. Iya iya iya. Tresnawati, ayo Mas. Tresno ati gawe wuyo Tresnawati digawe boyo. Tresno ati gawe wuyo Tresnawati digawe boyo. Muyung nalendra satriya ing Madukara Tresno ati digawe wuyo Tresno ati digawe wuyo Muyung nalendra satriya ing Madukara Oh yeah. Teluk. Oh ya. Mas Reno. Ayo Pak Yuli. Yo Mas Reno. Oh iya. Iya, iya. Habiskan. Tekno Mas, tekno. Ayo Mas, tekno lagi loh Mas. Oh. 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 Tak. Tak. Oh iya. Iya, iya. Yen tutura weterane ora kaya yen lutur tresnane tekane atine kaya mung sasire dhewe Nangis
tombo sejatine ora liya mung awake dhewe ora maido kala mangsa gawe gelo dewa semana ngati bisa angluturke tresna ditambakna Yuk. dewas dewas kecawarane nanging tombo sejatine ora liya mung awake dhewe yen lutura weterane ora kaya yen lutur ya tekane atine kaya mung nasire dewe ora sembat dene saben dina mung tansah menoke saben kepada tabunge apa dadi duwe ora maido kala mangsa gawe gelo ewas mono nganti bisa angluturke tresna ditambakno rono mrene dewas dewas jatuwa yuk ya tombo sejatine ora liya mung awake oh iya rembulan ing pelataran lintang sumpurat ing tawa endah maesi parasang dewi kusumawati kusumo ati nyopet aku lungguh sandingmu oh dari gelung rambutmu seleh nosak kabeh ing lukraku
pundakku lerepno atimu di sawangan sing nandang kasmaran kaya bulan tresnane wengi kaya lintang tresnane tawa kaya kusuma tresnane wengine tujemno tengah kalbumu kaya mangkene rasaku donga ing pucuking gatra Iya, iya. yo Suruh ngotot Yo. Kondur, kondur. Oh iya. Oh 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 wis wancine. Sembuh. Wis wancine Mas Heri.